Ki bekas kereta api nggih, Pak. Enggih, betul sekali. Ya ngene iki kondisine dulur, bangunan bekas stasiun Jatirogo Tuban. Lah iki ning ngarepe ana wit ringin gedhe sing ket biyen ana sampe saiki pun wite isih ngadeg ngejejer. Lah yen iki kondisi bangunan sebelah nguri dulur. Lah sing ana temboke kuwi panggon rile sepur. Iki kondisi tembok-temboke. Nah, yen iki kondisi ruangane kaya ngene iki dulur. Iki kaya mbiyen tempat karcis iki. Bangunan iki resmi dioprasekno taun 1919 dulur lan resmi leren operasi taun 2001. Ayo, sapa sing tau numpak sepur saka stasiun iki?